Salam Patunggilan. Pancaran air hidup dinten Seloso, 9 Januari 2021. Wawasan kita saking lelakoni poro rasul 21. Ayat 2 tumugi 16. Semoga sesarengan kita sami netungo. Gusti Allah Rama kawula ing kamu kuwasa, ngaturaken pamuji lan saos syukur dumateng Patuko. Awit sekas tresnan lan ugi sirahmat Patuko ingkang kalu raosaken. Duh Gusti, wetan menika kalau badhe mirengaken pangandika Patuko. Saestu Patuko tansah padhang ing manah pangertosan kangge kawula. Ing Gusti Yesus Kristus kalu sumadyo mirengaken. Amin. Ayat nas ingkang kita raosaken saking lelakone poro rasul 21. Ayat 19 ingkang mekaten. Piyambakipun lajeng wicanten, alai leluhur kita wus netepake kowe supaya nyumurupi karsani, nyumurupi kang bener sarta krungu swara kang miyos saka lesane. Jejer raosan kita ngalami Gusti ing sajroning gesang. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pengalaman gesang menika jalari kita sinau. Mboten aneh menawi wonten unen-unen, pengalaman adalah guru yang terbaik. Kita saged sinau kathah saking pengalaman diri pribadi, ugi saking tiyang sanes. Kanthi sinau saking pengalaman tiyang sanes, saged nerasaken pangertosan kita menika sang soyo ngrembaka. Estunipun saking prasarana teknologi utawi internet, kata sanget pengalaman tiyang sanes ingkang sami dipun bagi lan saged dipun sinaoni sesarengan. Lah ugi mekaten pengalaman kita sesarengan kalian Gusti wonten ing gesang menika, jalari gesang kita langkung tepang malih kalian Gusti soho pakaryanipun. Menika estu maringi semangat tumraping gesang lan kaimanan kita. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, Rasul Paulus ingkang rumiyin kasebat Saulus pitados bilih Gusti Yesus estu tresnani piyambakipun lan karso ngagem piyambakipun minangka pirantinipun Gusti ing gesangipun. Wonten pasaksinipun Rasul Paulus kanthi teges lan boten isin nelakaken bilih lampah gesangipun menika awon, nyisahaken lan malah nganiaya tiyang pitados. Nanging sedaya menika owah gingsir nalika piyambakipun pinanggih Gusti Yesus piyambak wonten ing margi dhateng kutha Damsik. Pengalaman sacara lair lan batin nalika pinanggih Gusti Yesus menika bikak manahipun Paulus tamah meratobat lan sumadyo dipun utus minangka pirantinipun Gusti ing gesangipun. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kita sedaya ingkang tinarbuka manahipun nalika ngalami Gusti ing gesang. Saestu kaatak dados tiyang ingkang nyekseni katresnan lan kamirahanipun Gusti. Sumrambahipun ing gesang menika namung kagem Gusti Yesus Kristus, kados ingkang dipun lampahi Rasul Paulus. Pamratobat dhateng Gusti Yesus jalari Rasul Paulus kaparingan wewenang tetes piranti pasaksinipun Gusti Yesus ing gesangipun. Lah ugi mekaten kita ingkang sami ngalami Gusti wonten ing gesang menika, kita kasagetaken celak dhateng panjenenganipun, ngraosaken katresnanipun lan dipun tebus Gusti. Satemah kita ugi beto kabingahan menika ing pasaksi gesang patintenan kita. Ing wekdal ingkang sami, kita sedaya sami kaparingan iman ingkang nyelakaken kita dumateng Gusti Yesus binerkahan selaminyo. Amin. Semoga kita netungo.
Allah Romo kawula ing kawonten kraton swarga ngaturaken panuwun lan saos syukur tumrap sedaya ingkang tatus pangandika patuko. Gusti, lumantar pangandika patuko menika saestu kawula ngrasaken bilih patuko menika gesang ing satengah-tengah lampah kawula. Karana menika Gusti, angin kalau sami ngalami Gusti ing satengah ing gesang kawula. Patuko tuntun lan patuko paring pangertosan supados kesang kawula menika tansah miturut karso patuko. Matur nuwun dhumateng Gusti, ing Gusti Yesus Kristus kawula netunggal. Amin. Jangan lupa like, share, dan subscribe.